kocap kacarita nalika semana lumereking wanci dalu peteng dedet lelimengan amung swaraning walangkapa miwah jangkrik upa saking katebihan jumangkah kredaning sang Purujana inggih Bedesata Kurawa sigra angasta obor ingkang amulat-mulat kauncalake punang obor ngobar bale sigala-gala Undi jambaken rambutku aja ngasih kendho kepara jambaken sing kenceng nggih anak Bratasena tak waspadake kowe banget kabotan anggone nggawa dulur-dulurmu tinimbang ambebani tinimbang gawe tambah aboting awakmu aku ikhlas mbok cemplongke ana ing sakjeroning geni iki wah simbok aja ngendika kaya mengkono oh kowe sing nglairake jiwa ragane Bratasena latyan abot kaya ngapa isih abot anggonmu gimbol marang anakku Sangang Candra Nawadina ceklan sing kenceng tak lumpatane geni iki Bandung sundul ngawiyat kaelaning jagat kaning para dewa dahana ingkang anglagar wewangunan bale sigala-gala nanging datang tumama ing angganing Dewi Kunti lan para Pandhawa menika dados pralambang bilih wong sumanggem dening kodrating Gusti lan sabar marang kahanan apa wae bakal tetek tatak tutuk sarta tajem kaprayitnane slamet awake iling-iling Pandhawa titah ingkang ora gumunan ora getunan ora kagetan ora aleman lan sapanunggalane dadak sakala ing mangke ingkang jumedhul saking saklebeting Bantala wujud pitulunganing Gusti Kang Maha Agung lumantar Bathara Anantaboga ingkang memba rupa dadi garangan seta tanggap ing gati nenggih garangan seta ingkang anglandhak ambabak bumi gya paring sasmita dening Risang Bratasena ingkang gendong Ibu Kunti lan Sangya Pandhawa kinen ambles madyaning terowongan satemah wilujeng slamet saking kobaring dahana
ana risang Ramandaya Pati ana yaksa kang cangkrama namane Wila Kataksini jejagi jroning ware Bathok kulang tanpa tu Raden kula aturi sareh panjenengan ampun nglawan geni bali si golo-golo sampun kobong ewadene kahanan menika namung saloka kadi dene unen-unen gajah tumumbuk gajah kancil mati ning tengah umpami diterus-teruske wong gedhe padha wong gedhe wong luhur mungsuh wong luhur sami pasulayan tan wurunga ing mangkih kawula ingkang nandhang kacintrakan kawula ingkang nandhang sengsara mila nuwun sewu Raden kula aturi panjenengan semene sawetawis mapan wonten ing dasaring Bantala kula dherekaken wah iki sapa iki aku ngaturake gunging wanuwun lha kok kowe paring wilujeng lantaran kowe dipun tepangaken kula pun garangan seta ingkang dipun utus dumateng salah setunggaling Jawata ingkang tetunggu wonten ing dasaring Bantala menika kinen nyelametaken panjenengan dika sakadang lan ugi sembah kula kunjuk ngarsanipun Dewi Kunti iya garangan seta yen mengkono banjur aku kudune monggo kula dherekaken palugon lakuning lekas loketa linuting kidung wis mati kabeh para Pandhawa.
syukur Ger. Awit pawarta pirang-pirang warsa kepungkur. Lumantar mbok bakul sinambi wara jeneng ingsun. Oleh pekabaran yen to para anak-anakku Pandhawa ya putu-putuku kabeh kalagar ana ing sajroning bali Sigala-gala. Lah kok dina iki uga aku isih nyumurupi marang putu-putuku kabeh wilujeng slamet saka kobar babaring Dahono. Pundi piye larah-larahe dene sliramu kabeh iso slamet saka wujuding geni ingkang ngobong ana ing sajroning wewangunan Bali Sigala-gala. Inggih kathah lelampahanipun Kanjeng Eyang. Sekawit wonten kawelasaning Jawata ingkang paring pitedah dumateng Kadang Pandhawa dalah kula waget luar lan ucul saking bebandaning Dahono Kanjeng Eyang. Yo syukur bejo sewu bejo kemayangan Kunti Werkudara Bratasena. Oh iya Mas Upati kakekku, aja diterus-teruske anggonmu nyepak marang geni kuwi sasmitaning iblis lan memungsuhan. Yen pancen Kurawa tansah gawe daksiya tega nganiaya nyiksa marang para Pandhawa, dina iki uga rungokno sabdaning eyangmu. Iya, apa kang bakal mbok dawuhake? Ana ing sakulon tapel wates negara Wirata ana wujuding alas. Ning alas kuwi alas gung liwang-liwung, alas gawat. Ning aku percaya marang kasantosanmu si Bratasena dalah Kadang Pandhawa. Kersane Kanjeng Eyang kepiye? Bukaan babaten alas kuwi kanggo papan pangiyupanmu. Ora semantok terus-teruske anggonmu bakal nyuwun wangsuling negara Ngastina. Umpama pancen kuwi isih jatahmu besok bakal wangsul ana ing astamu ning dina iki tak jaluk sliramu sumingkira saka maksiat, sumingkira saka Bandayuda. Aja ngasih traing kusuma rembesing madu ijeling andana warih kok padha Bandayuda mongko ming rebutan warisan. Ya Mas Bupati kakekku ngestokake dawuh babaten Wiwitana Nger ya mung puja sesanti lan dongane eyangmu wae muga-muga lestantun sak laku jantramu Kunti lan para Pandhawa. Inggih nuwun pamit Kanjeng Eyang. Menawi mekaten Kanjeng Eyang kula dalah sedaya para Kadang Pandhawa nyuwun pamit. Iya, Punta sing ati-ati Surtiti ngati-ati. Para manusia mengambreng kira aku mati apa urip? Urip, Ger. Kowe slamet. Yo, nyun pamit.
sembah niring ulun kapurba sang murbe ngerat suwuh arep Data Pitana suwuh werdine dadi arep anenggih swasana tentrem Data Hanggayuh Pitana luhur dadiya tentrem lamun angesti luhuring kagunan punika sesanti purwaning carita kinarya amiwiti pagelaran wayang Purwa wayang pasmon sembayang Purwa tegese wiwitan sasmita purwakaning lelakoning jagat gumelar ingkang dukunane Nabi Adam kelawan Ibu Hawa ingkang minangka lajeng janma miwiti lelampahaning madya bodho Adam cinipta saking anasir patang perkara bumi geni bayu lan banyu wondene Ibu Hawa cinipta saking iga wekas tulya dadya jatuh krama dumunung aning swarga loko anyar-kara nyarengi sang Adam Hawa karon sih iblis ajajil ratuning panggoda sigra maeka srana woh kuldi sang Andonasmara ya kalimput andadhar woh memala temah kekalira kadunungaken ing madya bodha kinarya amiwiti gesanging janma ing jagat raya mangkono sang Adam dumawah ing arga Hindi ya ing gunung Rohun Ibu Hawa tumurun ing wewengkon jedah mawarsa-warsa kapulosara dening rasa kangen lan lara brata Giya tumuli pinanggih ing ora-ora Arafah inggih wonten ing Jabal Rahmah punika purwaning dumadi temah dadya kumrembyah putra wayah buyut kelawan canggah run tumurun rah tumrah dadya ngrembaka tedhak turunipun angah beki gumelaring jagat raya anenggih pundi to ingkang minangka purwakaning kandha katingal ramyang-ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kilen Pratandha dudu soroting Surya Candra ndarumyang Karatika sarta dudu tejaning pandhita kang lagya Mesubrata nanging datan kadhi ingkang ginopeting dalu mangke imbang-imbang ana ing marcapada tanwana kang sami kajawi amung gumelaring kayangan Suralaya ya ing Jonggring Saloka Jonggring Kalesa Ngundarandir Bawana ya ing Paku Jamur Kataliwarna pramila sinebat Suralaya mengku werdi jagating jiwa kang maha luhur sinebat Jonggring Saloka awit sasana ingkang sinung cahya sumorot pindha sloka binabar Junggiri Kailasa yekti dumunung wonten puncahing ngaredi Himalaya Ngundarandir Bawana tegese jagating para kang hamuja Paku Jamur Kataliwarna tuhu ing ngriku sasana paugraning pangesti bebasan wenang murba tan wenang tunurba wenang masesa tan wenang nasesa ana padang dudu padange rina ana peteng dudu petenge wengi madyan tan boga nora karaos lesu datan ngunjuk nora rasa salit saben-saben amung kaperbawan kuku sing duka menyan ratus garu rasa mala kang amri mangambar-ambar gondo arum sumebar weh Prabawa rasa mulya mamanggun manadukara turta sinembah sabawaning para brahmana Wasupiritri ingkang ngrepakaken kidung puja mantra rahayu lah sinten to ingkang jumeneng minangka songsong pepayunging kayangan Suralaya mapan wis ana pepilahaning dewi-dewi lamun buta raksasa kethek pragusa pandhita peparep
Nalendra jejuluk yen to dewa menang hawa wisik. Kinocap dosa namanira dosa 10 nama mastani wawisik Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Jagat Karana Sang Hyang Jagat Pratingkah Sang Hyang Catur Buja Sang Hyang Nilakanta Sang Hyang Giripati Girinata Wasopati Wasu Prabu Hadipati Purwacarita Purwakanda ya duk ing muni kang menang sinebat Sang Hyang Manikmaya hanyarengi mangsa paguna nuju ari prayoga Sang Hyang Guru kepareng miyos sinuwaka madyaning bali Araras Marti Pundha manik lenggah mungguing dampar Silakanda Warubinangun sesemek babut permadani awarna jingga pinarada sesulaman Mas Kencana kang Sesutyana Retna sinebaran sari Dondo Widolisah jebat kasturi kongas gandane ngasih anggap bagi pasewakan lahing kono to wau cinarita ing jawi mbegamber blabar swaning para dewa Durandara Gandharwa kathah kang semenangkil Yahya Samudra ing dedaratan parandene rep tidem permanem tanpa ana sabawaning walang alisik kayu-kayu datan ana ingkang obah samirana datan lumampah kang kapiyarasa mugung swaraning abdi pandhe gamelan Lokananta kang sami nambut kardi sohab sari kang ngrepakaken puja puji sangsaya mimbu iseng seming swasana mangkono to para Jawata sami ngrantu pangendikaning Sang Jagat Girinata ingkang dereng kawiyos sing lisan leng-lenging driya manguman mangungkung ganduhan rimang nirlena tanpa kan Sri Tinon ing pasewakan busana maneka warana
Sibak puspiting udyono nyang pandraing sarawa rukma renggeng manik Narawata ono apa prabanya sumiaran kenyaring tejo laliwaran leraki lat sisiring dadit wimbo kekondo amrek mingin katiuping maruto mando saparan mangambar kungas Mas Tunomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Resi Narada Kakang Resi Kaneka Putra Mbuya Kagyat panjenengan nulun nimbali dumateng sedaya para Hapsara Hapsari para Durandara sedaya para Gandharwa Umaya kinen makempal wonten ing madyaning Pasewakan Bali Maret Yukunda Selawaru binangun Kakang Resi Narada Kakang Resi Kaneka Putra perkencong parudayong buk bolong kali codhe sapa sing gawe nggih Di lah kok ting Jana Loka ketingal geger sanget nggih Di inggih cat kapireng cat boten inggih liada-ada blera-blero li suluk blera-blero wonten napa Di panjenengan ingkang wenang murba pasisa dumateng gumelaring jagat raya inggih awit saking sakataing samudana lan ugi sakataing bandayuda para titah ingkang boten waget syukur ngarsaning Gusti kang murbing dumadi satemah ndadosaken kobar babar jagat saisine Kakang Resi Narada inggih sedaya awit saking pakertining titah ulun pribadi Kakang Resi Narada inggih nuwun sewu lho Di nuwun sewu
wonten makalah ingkang sampun masyhur kapireng wonten ing sarandening jagat raya. Inggih, suraosipun kados pundi? Dhaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidinas. Sampun cetha pertela rusak ing wonten ing jagat menika. Inggih menika tumindake saking titah-titah kaki tanganing menungso. Inggih kaki tanganing titah ingkang gumelar wonten ing jagat raya. Miladi sak saged-saged kula lan panjenengan paring pemut dumateng sakathahing titah. Inggih Kakang Resi Narada. Bathara Indra, jeneng kita sowan mangarsa ngarsaning panjenengan ulun padha kanthi raharja sak prapta kita Indra. Nunawit pasang kaliman tabi tinebena ing ulu dunu dumawaing tawang-tawang. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkeming pangabekti kula kunjuk. Sanda pepodo paduka pukulun. Nadyan ingkang pun putra ngaturaken bekti kunjuk. Iya Indra. Pangestu kebat tampanana marang jeneng ulup. Ya kita Suropati inggih sanget anggen dadosaken jimat paripih dayana ing kasantosan. Lungguh kanthi prayoga Indra nun inggih ngestoaken dawuh Rama Pukulun. Pun sewu lho, Dik. Wonten wigatos menapa dene paduka nglempakaken sedaya para Jawata wiwit saking sak ngajenging kori sila matangkep ngantos mbegham blabar wonten ing madyaning Ngara-ara. Inggih wonten ing Undarandir Bawana ngantos tumuju hangebeki pasewakan wonten ing Suraya mriki. Inggih Kakang Resi Narada. Wonten perkawis wigati ingkang badhe kula aturaken ngarsanipun panjenengan dika. Inggih Kakang Resi Narada. Inggih. Ingkang pun raka badhe ngangluaken jangga nilingaken karna mastuti dawuh sabdanipun Anggir. Inggih. Adik Pramesti Bathara Guru niki kopine wis teka. Inggih. Handra ingkang puspitorum kasring samirana amrik sekar gadung kung ngas gandanyo maweh raras retnaning driya sampun setunggal warsa kula ngrantu wujuding asok bolo bekti glondong pengareng-areng ingkang dipun caosaken dumateng sedaya titah wonten ing Janaloka Kakang Resi Narada. Inggih. Ananging parandini dereng wonten kukusing dupa ingkang kumelun hangebeki wonten ing madyaning pertapan. Dereng wonten pandhita peparab satriya ingkang akekasih kersa ngrepekaken kidung puja mantra rahayu. Kamangka Kakang Resi Narada
dedaharaning para Jawata menika sanes benten kalian dedaharanipun para titah ingkang gumlare wonten jagat raya. Inggih. Kula ugi sampun ngrantu wujuding kanugrahaning Jawata ingkang lumantar para putra wayah kula lan jenengan Dika. Dene kula lan panjenengan menika sampun boten kadidene para titah kados dene para titah makhluk ingkang gumelar wonten ing jagat padang. Kula lan panjenengan menika namung ngantu-antu wujuding donga saking anak putu tedhak turun kula lan panjenengan Dika wiwit tedhak turun Bremani ngantos sedaya kadang Barata. Ananging dumugi dinten menika Si Adi kok kadose pancen dereng wonten sasmita. Dereng wonten sasmita ingkang mbebungah lan ngremenaken dumateng penggalih kula lan panjenengan Dika mangka yen ngantos langkung saking setunggal warsa kula lan panjenengan lan sedaya para Jawata mboten nampi wujuding dongane para anak putu. Kula kuwatir, kula kuwatir menawi kula lan panjenengan badhe nampi welaing Gusti kang murbeng dumadi di inggih Kakang Resi Narada Surapati. Kula wonten timbalaning adhawuh Kanjeng Rama Pukulun. Apa wis ana tandha-tandha tengrana titah ingkang ndedonga ndongaake marang awake dhewe ya marang sakabeng para Jawata ana ing kayangan kene inggih. Kula kepireng wonten salah satunggaling titah inggih menika tasih kapernah wayah paduka Wangadi Pikulun ingkang sami ngrepakaken kidung puja mantra rahayu mujahadah tafakur saah mongko kersa ndongaaken dumateng sedaya para luhur inggih para leluhur ingkang sampun kasurut kasedan jati langkung-langkung kelu ing dupa menika saged sumundhuling ngawiyat ngantos dumugi ing kayangan Cakra Kembang lan sak panunggalane. Pukulun menawi kepareng kula badhe ngaturaken titah menika sampun rinengga wonten ing sakngajenging Korisila matangkep kanthi araga sukma. Titah menika sampun ngrantu dawuhipun Wangadi Pukulun mengkono Indra inggih menawa mengkono dawuhna supaya sowan madyaning pasewakan kaya ngapa lan sapa wujuding titah kuwi mau inggih kula nyuwun pamit Pukulun. Wisnu ana wigati apa dene sliramu araga sukma lampah semedi mongko kanthi badan alus jeneng kita iso manjing ana ing sak lebeting pasewakan inggih lunait pasang Kalimantabi tinebihna ing iludumi dumawaing tawang tuwang Pukulun kanthi ikhlas lahir batin kula andedonga mamrih rahayu tumrap kawilujenganing para Jawata. Iya ananging jeneng wong kang nedheng talak brata mestine duweni gegayuhan. Yektosipun Pukulun sampun mirsani dumateng batos paduka wonten tetembungan para Jawata menika sampun ambatang cangkrimaning sedaya para titah ingkang gumelar. Iya jeneng kita nderekake marang kadang merdamulan kabeh para kadang Pandhawa kinen ambabat alas mertani inggih Pukulun
mula wit dina iki Bathara Indra bakal ngutus wujuding pandhita yaksa ingkang bakal anjampangi lampah kita Jesnu ya sang Permadi inggih Bukulun menawi wekaten kula nyuwun pamit madal paselon ngaturaken guing panuwun padha-padha titah ulun muga-muga paringi lestari rahayu anggonmu babat alas mertani inggih Bukulun. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbanging ngajaping tawang susu angin ngendi nggone susu angin ngendi nggone nyang kali ingkang kung para Jawata ingkang rineksa Triloka lan Bawana Indra kula wonten timbalaning adhawuh yen mengkono jeneng kita ndak utus ana ing madyaning sumur gumuling inggih kepareng paduka Pukulun sranana kabeh para Pandhawa kinen lestari lampahi lan uga bisa rahayu nirbaya niskala durga mendhak kala ngestakaken dawuh kepareng kula badhe madal iya Indra sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Resi Narada. Nggih, wonten timbalaning adhawuh Adik Pramesti Bathara Guru. Kados sampun cekak aos kemawon pasiwakan wonten ing madyaning kayangan Suralaya menika. Kula suwun supados panjenengan bibaraken sedaya para ingkang nggantung sibuh madyaning pasiwakan menika. Inggih, inggih. Ngestokaken dawuh Adik Pramesti Bathara Guru. Kaya wis ora ana dawuh meneh Kakang Resi Narada. Purna gatining pananggilan sawetawis kundur kedaton jeluk saking Bale Marti Kundha Silawaro binangun seslemek babut permadani kang sesutyana werna kadherekaken para Hapsari ingkang samya ngampil upacaraning kadewatan lamun katinon saking Janaloka piyak suwantene gongsa Lokananta kaya tansah sesanti kamulyanira.
Sang